warahmatullahi wabarakatuh lur. Ketemu neng channel Jawa Set, channel wong Jawa. Desa. Nah iki posisi lagi neng daerah Getasan Kopeng. Bate neng Krawan. Krawan lagi ono saparan. Saparan iku tradisi kene tahunan. Mau jelasin kok takok karo sing berkompeten yo. Iki lagi main nonton ngisor. Masalah keramaiannya ngisor no. Yo, gas. Iki lagi OTW neng wayangan lur. Sing menggo wayangan lur. Coba minta kok bapak-bapak muri kae. Mana saparan iki opo ya? Pak. Bapak, nyuwun sewu, badhe tanglet-tanglet sekedap. Mana saparane iki niku dos pundi, Pak? Lho boten siap iki. Oh, tamu. Oh, nggih. Oh. Nggih, sampe matur nuwun, Pak. Nggih. Mas, monggo. Bapak jebule ora paham dudu wong ngene juga. Takon wong sing mudeng ya. Apa ya, nyewane arena bermain buat anak-anak. Gambar apa dek? Kamu bikin apa? Hah? Mewarna ya?
Udah dapat banyak ya ikannya ya? Gimana Mas? Rame Mas? Alhamdulillah. Amin, alhamdulillah. Lanjut Mas. Siap. Pak Eko lagi beli apa ya? Separan ya. Beli apa Pak Eko? Beli apa? Biasan, anak-anak. Makanan-makanan kecil. Makanan ya? Ya. Pasar malam rame banget. Iki meh takon-takon lur karo Bos Didi ya. Karo Bapak Pak sinten Pak? Heri. Pak Heri. Garjo Magelang. Garjo Magelang. Aku dhewe nganani kok kono. Nyumbang. Lah iki manane saparan apa Bos? Mati dusun. Nggih, mati dusun nggih. Ya. Oh, emang merti dusun ini nggih intine nggih, tapi kebetulan juga di bulan Sapar. Nggih. Oh, iki lur, saparane iki asline merti dusun, tapi emang di bulan Sapar. Lagi aku ndok kene iki dolan nggone kae Bos Abang kae. Pak Didi namanya. Bisa. Kowe nanti kowe daerah endi, Bos? Kerawan tepatnya dusunnya ya Ngerawan. Halo, kowe nang di Desa Ngerawan, Desa Menari. WA wae, WA. Oh, Desa Menari. Iya, wae. Oh, Desa Ngerawan itu Desa Menari, Bro. Bang teko Desa Menari kan nongol. Oke. Sip. Yo ki mau lur, takon-takon karo wong kene apa sih asline manane saparan ndok kene iki jebule ternyata merti dusun. Dan kebetulan pas di bulan Sapar. Rame, lumayan meriah. Mbah pirang dino ya? Mungkin rong dinonan ya, rame nih lur. Kalau kamu wayangnya juga belum kelar. Oke, semoga saya vlog kita kali ini. Semoga Anda semua terhibur dan bisa menjadi apa ya, salah satu pengetahuan, mungkin tradisi di daerah Ngerawan sini, dusun Ngerawan, Desa Ngerawan, dan kebetulan di daerah Getasan sini, kecamatannya Getasan, di kaki Gunung Berdor. Ya segitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.